Terima kasih Mbak Cynthia wis ngaturke panyuwun saka Sati Kambing Godril. Ya. Karang Taruna, monggo iki Mas Dio mundi piyayine sing ndi? Sepati Mas, ya apa? Ya monggo. Nggih. Satu jumeneng saking palangganipun, monggo. Monggo diaturke lagune Medyun Ngawi. Ya. Monggo Mas Dio pinerak mriki. Ya. Sugeng dalu Mas Dio, mengipun Mas mengipun waduh hebat Karang Taruna bagus. Berdasare ya nganggo kalungan apa kuwi tanda panitia. Lah nggih, Pak. Nggih. Mas Dio nggih leres nggih? Nggih, leres. Nah, jenengan asli mriki. Nggih, leres. Wah, putranipun Pak sinten? Putranipun Bapak Suparman. Oh, Pak Suparlan. Kuliah menapa tasih SMA? Sampun nyambut damel. Oh, pun nyambut damel. Dereng duwe bojo? Dereng. Oh, niki jero sing tengah niki sing perawan. Ampun, Pak. Oh, penak duwe sinden iki bojo tenan. Oh, sampean ngantuk di maneman. Ngono wis mabrol duwite metu dhewe. Lah iya, Medyun Ngawi. Aku nyuwun tulung kalau Mufidah Isa. Ya, oke jumeneng saking palungganipun. Ya, monggo. Ya, monggo Mbak Mufidah. Sepate Mas, ya monggo. Ya, oke, ya. Niki ibuke Mas Dio nggih mirsani mboten? Mirsani, Pak. Wah. Kira-kira ibu sampean seneng apa ora nek sampean nyanyi karo presiden? Nggih, seneng. Nggih, lagu niki request saking ibu kula. Oh, ngaten. Nggih, ibu jenengan asmane sinten? Ibu Saginem. Oh, Ibu Sadinam. Nggih. Jenengan putra nomor pinten? Nomor sekawan. Oh, sekawan. Sing tiga pun krama napa dereng? Sampun. Oh, kanton jenengan. Nggih. Oh, sampeyan matur kalih ibuke nggih nek jenengan wanci palakrama panci-panci ndek bojo wayangan kula nggih. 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 Rabine kalih kula ya, Mas. Alah. Kapan? Aja gelem nek karo sisriye. Aku anu loh Mas, iso anu menyenangkan hidupmu, hatimu. Wong kaya Betari Durga ngono kok menyenangkan. Loh, oh durung ngerti sejatine aku ki wonge kaya apa. Aduh. Mas dasare bagus lho, Pak. Piye? Bagus lho, Pak. Sapa Mas Dio ta? Heeh, manis putih. Salaman sik, salaman rung mau. Dereng wae salaman sik. Nah, ngagem amplas niku lho, Mbak. Nggih. Ya, wah. Pripun? Niki anggere wong bagus mesti ana gur-gur dhewe kok. Lah nggih, anu ngeten iki kesempatan opo lho, Wah, Pak. iya. Iki mumpung jomblo ya, Mas. Jenenge tesih jomblo napa mboten? Tasih. Lah dalah. Kesempatan dalam kesempitan iki. Karo aku gelem ora, Mas? Jujur Mas, jujur gelem ora kowe karo cah iki? Gelem tanya. Mas. Tanda tanya. Nggih. Betul sing tanda tanya niku wau. Mergane iki mbok boleh nang mbok wedok aku yang ngerti ya enggak. Ya Allah, Pak, kula tempe ya, Pak. Wah. Oh. Tempe. Tempe musuh Pligino. Oke, dados ya lagune. Oke, ya. Lagune Medyun Ngawi. Ayo, Mas, joget. Ngawi
Madiun ngawi kenanganku ora bakal aku ngalaleke yen aku duwe pacar anak ibu dadi nambah kolam ana ning pinggir perapatan Madiun ngawi